ใจก็ขืนไม่จ่ะก็มูลินชูมุกเงินเลยก่อนสวัสดีครับก็ขืนไม่ปังมึงว่าสู้มุกเงินซะก็มูหลานAku greges ya, Po. Iki piye aku ya? Iku tombone kepenak, Bang. Kudune iku keringetmu iso metu ben awakmu iso balik normal. Lek terus carane piye, Po? A few moment later. Loh, ora, Pak. Wis makne kemringet awakmu. Dijamin balik normal, waras seger.Ya bener kemringet, Po. Tapi ora ngene apa carane? Wis dah.